Kandang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di channel Dandi. Kita iku ya. Kinara ya, cantik ya. Mbak Indah ning Bluro. Lah kan Mbak ben podo maem iku wis selesai ambek Intan terus ngejak Dik Kinara. Bu iki jakete wong ya. Soalnya di mana-mana asap pemirsa kan. Bu iki jakete wong ya. Iya, tak jak milik kene. Iki keadaan aku bar cuci tangan, cuci kaki, ora kotor dan ini asap kabeh pemirsa. Jadi aku mau minta izin, minta ngadem di sini enak kipasnya, kita tahu bener kipasnya tahu. Lah kalau pepesa tepasnya lah ya cantik ya. Ini ben podo maem sik tak ning kene ngomong Dik Kinara ada kipasnya. Aku pengen melok oleh. Ya boleh, izin tadi boleh. Terus tak pilih sini. Lu ngajak mlaku ae sik nduk ning kono bulegake nduk ya. Ning kene ae tak syuting wis, tak syuting. Baik di syuting dah lo. Oh hari ini insyaallah memberikan sesuatu. Heeh. Mbak Indah. Heeh. Oh tapi ya tuh. Enak loh, bagian enak. Dan satu saya selesai. Ini dia siapa ibu ki? Yang punya. Oh, Pak Gaman ya. Kambuk white ada, kambuk white. wes. Bu white. Nek di white ya dono. Aja keluar sih ada. Wes Bu, sak wet Bu. Terima kasih ya. Iya. Terima kasih Le Intan. Iya. Sebelumnya mohon maaf di pemirsa karena ini kan nenggone warung sate di mana-mana kan full bulat. Dilarang lagi terus aku minta ruangan yang aman, yang ada. Anak mejite. Iya ini untuk Sholat. iya makanya saya minta maaf karena di mana-mana full Bulat. sudah minta izin ya. Ya Allah, Kinara Wayu. Kesini tadi cuci tangan, cuci kaki. Kalau kono tidak ada atau Ini apa? Kerupuk. minta izin, memang harus cuci tangan, cuci kaki, Iya. wudhu sisan. Jadi semoga maaf ya saya bukan berkenal karena ini sangat-sangat darurat gitu. Iya. Ya, kita ono saiki Mbak Dono ketok ono saiki kan lho. Sapa? Kan kok kene syuting nang kene saiki Mbak. Wis di esrit ngono, ketok srit ngono. Iki lho, cek maam pemesa. Ketok nasi dik. Lah, ijek maam kalau pemesa. Anak Mbak Jessica. Iya. Wes kesini lagi. Ya sudah Mbak, lanjut. Cus. Ikut video di sini di pemirsa ini ada Bapak almarhum Didi Kempot gini. Nek kuwi yang maknyus itu loh, Bapak Bondan sama Bapak Bupati Blora, Pak Ali Rahman. Iya. Wes selesai ya pemirsa. Saya Mbak Linda, iya Mbak Linda nih depan. Saya ini udah selesai di pemirsa. Terima kasih Mbak Indah dijak kesini ya. Semoga sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekine ya. Insyaallah bariki aku tak langsung rono tapi numpak motor aku jadi mulai ben genah. Wes ayo Dok, rono Dok. Intan ayo Rono. Sik lho tan, motornya nang kono lho, motornya gak ning kono. Emang masih ijek tanganem. Nek ijek ning kene lho. Emang mosok gak rusak tangane? Ya wis. Bar kita langsung mandi, terus tak jak ning gone Kinara. Ya. Ora Ora. Sing penting kan es bar mandi kan ayem mulai jam piro kan ayem ngono lho. Ayo rono lho, kae wis ning padha rono jere. Ayo. Nah, pemirsa nggih. Mbak Indah kan hari ini kan ulang tahun, cuma aku dijak maem nenggone Pak Daman Bluro. Terus tak pikir
Mbak Indah apa yo? Iki apa tak iki kok ndene mah aku gak usah mbok gak usah meskipun Mbak Indah ya alhamdulillah nek saat ini tuku apa-apa dhewe iso, tapi lebih piye ya pemirsa, lebih gak iso ngarani aku. Ya semoga-moga aku iso ngekeki nek hasil anune ibu kan ya beda ya pemirsa, meskipun Mbak Indah iso tuku dhewe, iso tuku pamane tuku sandangan, tuku peralatan masak apa-apa kan iso dhewe, aku sampai gak iso ngomong ya pemirsa. Terima kasih nggih untuk komennya yang memberikan saran ini alhamdulillah. Terus terang ya pemirsa, di rumah Mas Dimas itu barang yang belum ada itu adalah pompa gitu, pompa sepeda motor nih pemirsa. Pokoknya jadi delok saka regane, jadi delok saka bentuke nih pemirsa, ini sangat bermanfaat. Aku inginane kan motorku gembos, tak tinggal. Terus aku nggawa pompa koma. Terus aku berpikir terus gak apa-apa dah kok nek anu tak tumbas nih kompo. Ingko yo gak gur kompo tok pemirsa, ada yang lain lagi. Berarti iki lho kenteni intan gitu pemirsa. Intan tak jae pemirsa, golekno hadiah yo Mbak Lini. Pokoknya aja mbok delok saka bentuke ya Mbok ya utawa hargane, sing penting kan ibu tulus ikhlas memberikan yang bermanfaat dan yang diperlukan. Tak kayak aneh pita ya pemirsa yo. Kadang Mas Dimas nek ngumpul mungkin ning bengkel ya pemirsa, ambil gak usah ning bengkel. Iki masih ya barang sederhana ning migunani ngono lho. Tak kayak aneh pita pemirsa. Tak pita pemirsa yo. Terus moga-moga manfaat yo Nduk yo. Nek numpak sepeda kuning pas anginnya kok kurang, gak usah moro ning bengkel, bisa di kompor dhewe. Nek Mbak Jessica, Sriwi Kutel, Sriwat-sriwat, Srupat-sruput, Serundal-serundul, Sriwing-sriwing, lan sering-sering liyane pamane dolan bane gembos. Wis iso duwe kompor dhewe lho, ngono lho maksudnya ibu. Yang berulang tahun hari ini semoga panjang umur ya, sehat selalu sampai ra iso ngomong aku. Ibarat Mbak Indah pe tuku klambi iso tuku dhewe, pe tuku gelang pamane ya iso tuku dhewe. Ibu isone memberikan, tak ulangi nggih pemirsa, memberikan sesuatu yang sederhana sing enek gunane nggih pemirsa nggih. Iki Mbak Indah gung enek ning omahe. Ning omahe Mas Dimas kono iki gung enek pemirsa ya. Jadi ya semoga bermanfaat. Aku tak ndang langsung rono mbek golek sesuatu lagi sing engko kira-kira iso dienggo Mbak Indah tiap hari ini pemirsa. Tenang pemirsa. Nek kaya apa peralatan dapur, kompor, apa ibaratnya enek panci-panci apa wis alhamdulillah enek. Ya gak apa-apa pamane penumbas noneh, tapi ki sing lebih saat ini sing lebih manfaat sederhana perlu kompo iki lho pemirsa, tak pita nggih. Wis muga-muga ya bermanfaat ya Mbak Indah ya. Sik ibu enteni, ibu tak golek sesuatu sik gawe ning rono wis. Terus kita berani. Aku mesti inget ngisor. Tak ini sudah tak beli ini pemirsa untuk Mbak Indah. Dikarenakan musiknya sangat keras jadi gak bisa tak soteng nggih pemirsa. Nyeteng sidik-sidik tok pemirsa niki wau. Iki motore wis dikok ning kono karo Mas e. Sik enteni tan. Baru mangsarem ibu kok gak ndredeg piye ngene iki mbediting. Oh. Sik enteni. Sik sabar tan. Walah. Monggo Mas e. Kasih nama Mas
sini masuk itu lo parkir, Mas parkir. Sek, masuk. Alhamdulillah. Oh, musiknya banter gitu pemirsa. Jadi ini langsung saja kita dari ini loh pemirsa. Dari Najah Jalan Surabaya gitu. Oke, matur sembah nuwun sudah dong. Oke. Alhamdulillah pemirsa wis nyampe gue Kinara. Dek makan. Terima kasih ya Nduk Mang Ibu, Mbak Adik dijak ning gone Pak Daman. Alhamdulillah. Terus nyampe omah ki mang kan aku wis duwe persiapan bahan siji Nduk ya. Aja mbok delok saka regane, saka bentuke ya Nduk ya. Dan Ibu ki yo wis yakin nek Mbak Indah ibaratnya tuku iki yo maksudnya iso dhewe, tapi kan alangkah sahdune Ibu saka maksudnya hasil Ibu ngonten ngono kuwi isa nukokno Mbak Indah raketang ya sederhana lah Nduk ya tak nggo tenger ngono lho Nduk. Iya Mbak. Ya ora jelo apa Mbok sami. Aku iki mang sing milihno adik nek sing iki ide saka Ibu. Iki opo? Aja mbok delok saka anune ya Nduk. Iki sing mbok perlokno, Mbak Indah ning omah uga duwe. Pokoke iki insyaallah bermanfaat yo kanggo Sriwi Kutil, Sriwat di saat ada sesuatu iki sing iso menolong lah cara mono. Tak kasih ya. Tapi ya seharusnya terima kasih ya Mbak ya. Kan diingi kan di esuk wis bingung kan Nduk kowe njaluk apa? Ibu ya ora iso ngekeki apa-apa wis Mbok. Sing ape ditukokno gelang, sing ape ditukokno apa? Mbok, bukane piye-piye yo amit tenanan. Aku ditubahno Mas Dimas sing seserahan, sing apa ora tau enek sing tak nggo Mbok. Kena apa Nduk ngono kuwi? Yo gak apa maksudnya sak jam duwe Kinara iki mungkin kanggo mas-mas. Pengennya sing simpel ngono ya. Yo gak roh nek sampean ujug-ujug Kinara wis gede. Nganggo yo mestine maksudku ki yo secukupe ngono lho Mbok. Nek untuk saat ini ki maksudnya koyo ngonggo ki uga enek kemauan, guys. Makanya kadang enek kae beberapa pernah di channelku maksudnya ki Amit ki aku macakno lho yo, macakno komentare wong duwe akeh, wong sugih kok ora nganggo mas-masan. Yo ngono kuwi ki ora tergantung, guys. Ora aja mbok delok saka sugih apa orane. Yo memang jenenge selera ki piye. Nek ndek kae memang aku pas apa jenenge jek urung dadi bojone Mas Dimas, heeh. Ndek kae aku yo pakeke raketang kalung, raketang ali-ali. Nek gelang kan mboten, Mbok. Ali-ali loro tok. Kena tau ilang nok nduk gelangmu nok. Ilang yo lali. Iya, guys, saya tau kelangan aku. Kae ketoke iya sing model rantai iki yo ilang. Mbok gelangku ilang gak apa-apa nduk sampe nek rezeki tumbas neh. Pancen yo nganu, guys. Pancen yo iki lho wedi kuwi nek angger ijen duwe bocah cilik kan maksudnya engko dibradat sing apa sing ngene sing ngono. Terus aku juga sebelum membuka hadiah ini aku juga ingin menyampaikan banyak terima kasih untuk pemirsa yang sudah mengucapkan dan mendoakan yang baik-baik untuk aku. Semoga doa baik panjenengan kembali pada yang mendoakan semuanya. Amin ya Allah. Amin. Sepurane ora iso balik satu-satu karena saking banyaknya doa-doa yang maksudnya didoakan, didoakan. Yus, langsung Gusti Allah guys ya lemah teles pokoknya terima kasih banyak. Ya Allah ndang teles kebaikannya jenengan. Ya wis ngono guys. Oke, tak buka ya Mbak ya. Aduh Mbak guyu antawa. Lho betul. Ora enek ning kene aku ndek iki nggawa komah. Pokoke ning kene gak enek. Itu astagfirullah. Penting ora? Iya, tapi nek iki penting, guys. Lho aku malah seneng nek dikadui sing sekirane iki koyo iso apa tinggal kebutuhan sehari-hari ngono ki lho, guys. Ya mbak bener iki, pinter jenengan. Sip. Iki Sriwi Kutil jelas seneng iki ben apa jenenge didekek baje, guys. Iya. Emang baje ngene? Iya. Iya, nganggo iki. Aku wis kok karo Mas Nandong, Mas. Yo iki didekek ning ngarepan kono dadi maksudnya kan sepeda motore Mas Dimas nek gembot-gembot ora ning bengkel. Ora ning bengkel lho. Kono ning ngarepe ya anu ya apa? Iya menurut tem lho, iki.
Jos, ora enek, guys, ning donya iki sing gede mbokku tok. Wis ngeri. Ngeri pokoke. Wis makasih ya, Mbak. Pemirsa kumpul sepeda motor. Sing iki sapa adikmu? Sapa adikmu? Ono gomlah no. Piye minta maaf ya, Mbak? Sing bagus ah, Oh, Mbak. nek wis gede. Wis gak boleh ngerek, Mbak. Selamat. Minta maaf. Minta maaf. Selamat ulang tahun iki Mang. Tapi Enggak ngucapno sik piye. Ngucapno sik, Mbak Indah, piye? Yang Yang baik, bagus. yang ngomong ada pemirsa. langsung. Piye, Dok? apa ya? Mbak Indah. Mbak Indah ulang tahun ucapno. Ucapno. Selamat ulang tahun Mbak Indah. Iya, Semoga. semoga. Semoga sehat selalu. Amin. Amin. Terus panjang, Umur amin. dimudahkan. Rezekinya lancar. Amin. Ya, terima kasih Intan. Iya. Emang bar tak seneni guys, pekorone tak kongkon turu kene iki sing emoh, sing bingung. Ora nggawa salin sing apa padahal subuh ngono ki kok petengi mulai ya iso lho guys, pasang tak silaki anu ya emoh ya serah dhewe ya guys, mohon dimaklumi. Tak buka ya Tan. Ini mbok beli no Mbak Indah. Makasih ya. Semoga Mbak Indah Ya suka. Allah. Intan dong, maksudnya. Makasih ya Tan. Sik guys, alon-alon soalnya enek supaya Iya, alon-alon. Wih. Wih. Ya Allah, gua apa iki mosok gua aku kabeh, Mbak. Ya Allah, adikmu sing milih, Dok. Ning gone anu enek ning aplikasi sebelah, makanya kan musik nek ning aplikasi kan sebelah ibu iso anu, Dok, iso Ya ndaping. Allah, sumpah. Adikmu dhewe, mak kok tak pilihno abang, aja Mbak Indah aja kuwi Bu iki ae ngono. Apik, Mbak. Ya Allah, iso tak gonta ganti, Mbak, bendino. Makasih. Sayang Mbak Indah apa ora? Sayang ora lah. Sayang. Ya nek kadang dikandani Mbak Indah nek cek bantah sayang ora. Nggih, Mbak. Ya Allah, makasih Halus Ibu juga. dan Intan. Ya Allah, delok guys. Apik, guys. Tak pilihno aku ae, Bu. Ibu nek milih elek Iki nek ngono. aku ning ndi apik? Ning gone najah, Dok. Oh, jenengan mau mriko. Apik, guys. Iki goleki Mbak Mendres. Mbak Mendres sudah enggak kerja di sini, Intan, sudah pindah. Oh. Heeh. Putri Mendres. Wis pindah, wis yo rondok suwe jarine. Iki langsung golek ya. Mbak, Mbak, nek Putri kasir. Mendres to, enten. Oh, gak ketemu dok aku. Berarti paling shift pagi. Gak ketemu. Terus ya Allah ini Oke. apa? Weh. Jarine golek Mbak Indah buah. Intan makasih. Gamis Intan. Ya Allah ini ya bagus guys. Oh, enek oh pinter. Nek numbasno Iso enek ngerti. lerekane dadi iso apa nenek iki. Jerone ngene nduk dadi gak panas. Jerone Oh, nek enten iki, ngene heeh, iki. iki lho. Ya Allah, Mbak makasih ya, Mbak ya. Bisa milih adik enggak Terima kasih ya, Tan. Guyu ah. Nggih. Besok nek Mbak Indah atau Mas Dimas bilang, Intan malam minggu kesini, gak apa-apa ya Mas gak usah salin. Ya Wah, Allah. kira gelem Iki nek pemirsa. kudune kita ada. Enak kudungnya dok. Nah, Ya iki Allah, kudu. Iku rupane biru. Iki gak biru ndak Kan kedengaran abu-abu dan Sing hitam. biru iki. Ini Sing biru abu-abu, iki. yang ini abu-abu. Ya toh. Iki orang-orang hitam dok, enggak. Iki apa corak? Iki lho mbok ngene kayu Gak- hitam, sing Gak, gak gak ijo. biru tentara, hijau tentara dong ini iki. Ayo ijo paduan hitam. Masa iki ireng Mbak Indah? Ibu iki Nek tes kewarnaan Mbak Indah karo ibu salah cah. iki apa lho, ya, Mbok. Iki pemirsa, kan yo? cedete nek loro leh. Iki Iya. ambek iki leh. Nek iki Iki kan hijau abri ya. Nek iki ireng sing iki. Ora, iki hijau sing peteng. Iki hijau sing ora patek peteng. Ora mbok Gak ireng percaya. Mbok. Sesuk delok ning padangan no. Mbok mari iki yo kanggo senter iwak, guys. Wis koyo akuarium Baru iki, panen wis. iki piye? Lagi kudungnya piye nek Gak ero, Dok. Mungkin dari segitiga tapi sak enaknya segitiga no. Lah piye dek Ya sampeyan? apa lah yo ketekek aku nganggo kudung sakmono. Iya, ndek temu. Cilik. Ceris, munceris, ceris. Ceris. Ya Allah, Mbok. Nek. Pret. Rit. Kita Palut. iki apa tinggal apa ngono kuwi? Sal, lho Oh, piye? ini iki lho kadang. Lampa. Wis gak apa-apa iki. Iki jute iki bojone iki Wis lho. terima kasih banyak Intan Ibu. Sepurane ya nduk ya ibu. Mbek adik. Ada sepurane iki kenapa, Aduh Mbok? iki bingung pe piye ngono. Ngene iki iki Malah malah sampe bermanfaat Apa? tenanan, ora usah mikir koyo harus kudu aku dikeki opo ngene-ngene aku malah gak seneng mbok ngono kuwi. Wis pokoke intine iki sing penting jenengan ikhlas. Aku ayo dari awal wis ngomong ora usah
apa bingung maringi aku apa sing penting ki aku njaluk dongane jenengan. Wis aku ayo ngono terus Bismillah, insyaallah terus terus. aku ki malah pengen pokoknya jenengan yo sehat iso ngancani aku terus. Iso aku tenang terus ngantek kapanpun. Yo diparingi sabar tinggal Amin. Intan. Soalnya kan jenengan saiki apa-apa mbek Intan. Aku yang njaluk sepura yo mbok nek misal aku yo Oh, ora iso salah, ndolani jenengan ojo ngono, terus. Dok. Awak kan punya tanggung jawab mesti keluarga dhewe. Sing terpenting ki keluarga mungkin bahagia, rukun, sakinah mawaddah warahmah, saling mengisi nek ojo podo atos. Ibaratnya ya Nduk ya, pamane sing siji atos, sing siji ya iso nglendeh ngono lho Nduk, ben cara mono saling mengisi ngono lho Nduk. Soalnya menikah kan ibadah terlama ngono lho Nduk. Itu sabar, hari ini sabar. Muga-muga yo kabeh diparingi waras, diparingi Amin. panjang umur. Panjang umur kanggo awakmu ya Nduk ya, sehat selalu dongane ibu. Awakmu iso ini doa ibu ya selalu mengiringi langkahmu ya Nduk ya. Mungkin ibu ora iso ngancani awakmu setiap saat, tapi dongane ibu insyaallah ibu iso ndonga ya mbek Intan bareng. Dongane ibu insyaallah menyertai Mbak Indah, Intan dimanapun Intan dan Mbak Indah berada ya Nduk ya. Barakallah fi umrik, sehat selalu, panjang umur, dimudahkan rezekinya, selamat dunia, selamat akhirat, amin amin Allahumma amin. Wes ngono. Dan untuk saat ini yang mungkin ulang tahunnya podo karo Mbak Indah, selamat ulang tahun ya, sehat selalu, tetap semangat, semoga doa baik juga kembali baik. Demikian pemirsa nggih, sama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten setelah berikutnya nggih. Kami pamit dulu. Iki direct Mas Dimas mbok wis sisa iki ning kene iki dadi sepurane nek misal video iki ketok koyo berantakan atau apa. Iki memang kamar gudang guys. Dari dulu ini kamar tidak pernah dipakai. Maksudnya memang kan rumah ini dulu kan dari dulu kan maksudnya Mbak apa Mas Dimas ku lho bangune kan yo aku kan yo urung duwe hak lho mbok yo maksudnya gue ikut campur apa piye. Iya Mas Dimas. Cuma kan mau ngeduh notok ngono lah yo mbok yo maksudnya yo mau ngeduh notok iki lho sayang maksudnya sok nangger awak dhewe wis rapi dinggo ning ngene. Lah aku kan merasa kalau aku gak duwe hak lho umpamane yo bener sih aku sing ngisi interior iki kabeh aku. Tapi maksudnya kan yo aku merasa aku cek pacar jadi lah makanya aku kayak iki yo bingung mbok iki omah kok urung enek gudange iki piye tapi yo wis aku meneng ae yo mbok yo maksudnya iki kondang maksudnya piye apa piye aku ngono salah nalar kok kita wis gak apa-apa lah lho terus apa jenenge makanya iki sementara iki tinggo gudang tinggo kamar-kamar karena koyo barang-barangnya Mas Dimas koyo sendok dan lain-lain yang sekiranya diiklankan di affiliate itu ditaruh sini gitu guys. Jadi sepurane nek berantakan ketok nek kumuh ya pokoknya intinya sepurane so kita talon-alon seiring berjalannya waktu kok kinara wis gede kok alon-alon ditoto ya sampai melaku lah ya Nduk ya. Aku tangguh guys daster sing saka Revi ambek Linda. Iya Dok. Ya Allah, masya Allah, tabarakallah. Ya lusan padha kok ditumbasno Intan iki. Ya pun pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empon ndak tolong. Iya.